Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Kita tadi cerita nih, alhamdulillah, ini bar gajian bantu nopek podcast. Kengko wangi bakalan tanggu tuku jajan lebaran, bro. Tuku jajan lebaran, bu, ini tak tumbas no jajan lebaran 2 kilo. Gue mai nganjuk tak tumbas no jajan lebaran 2 kilo. Terus karo sedikit-sedikit mengasih rezeki THR bro ben podo liyane ya. Dua lagi. Iki mae. Mae 1, buke 1. Iki mae 1, buke 1. Berhubung iki berarti ngene buke kena saiki ngene mae sok ben nganjuk. Saya. Kira-kira anak sing loro ya, anak sing kene mudik gak ya? Ngapa? Kira-kira cara mudik tanggal 9 nih macet gak ya? Gak, wis tak mau nangger motor gak macet. Terus tuh tenang akhirnya pembalap. Ki terus dipuk jajane sih. Kemarin wis ditukokno 1 kilo ya, keripik ya. Ya untuk THR iki diomong toh. Wis wis tak omong. Iki karo wes tak omong. Wes jajane 2 kilo karo THR. Dalah. 101. Ya, gitu. Yang penting, penting bisa merasakan kebahagiaan. Oke. Okay. Rezekine orang tua kita berdua. Bro, ngomong-ngomong ya aku panas lagi 200. Bu? Iki kemarin aku iki terus iki mau pesan jajan nggone buke Mas Rian. Jadi buke Mas Rian iki bakul jajan yo produksi jajan koyo untuk yuyu. Terus omah tawon. Eh apa itu kae? Mbok apa ya? Mbok kowe tak takokno ning kono, bro. Ki akar kono. Berarti kok mampir kene neh to? Karena juga lima sanggung. Itu sih kok bisa tuh. Lah kok pernah dia kayak sing sak kilo. Kok kok dikit juga cukup lah. Gak sih. Cukup sak kilo loh. Masa. Oke. Oke bro aku tak. Jadi itu lima sanggung sih gue tuh. Bisa. Kok terus lanjut langsung lanjut ke lima sanggung. Di. Sing simpat. Oke bro. Senan. Sanen anggun C, anggun cepto. Cek bro ya. Yan. Woi. Oke bro, iki juga peserane. Pesan apa, Bang? Iki kirang kilo. Bu, 2 kilo. Kayaknya duwe. Iki dadi bu bu bakal apa to, Yan? Ini iki karo apa e? Dasar jadi motor e kok ya. Iki ya? Mosok terus apa udah ditambah untuk yuyu bro senangannya buku ki mak ya seneng ya pas lamaran ya ini pas lamarannya digawa no sakil kata digawa no sak toples toples ya kata kena kok no nih terus ya iya bu gak dulu mau ngomong ya lu gak ternyata rahasia no kok terharum di duit gini gak terus akhirnya apa ya alhamdulillah wi duit kalau ini pendingnya tak gebelonjolnya tak kena bu mak ya ya karo amplop kita cilik-cilik rakit yang 10.000-an. Sok ben. Piye? Utang adikku sik rapi. Nyapa? Lah iya utang sik kepiaku. Nyapa utangane ijo enak. Ijo lho enak. Eh iki kok tak ngono ijo wis enak duit. Ijo lho potongane. Sok ben nek bayaran. Nek bayaran. Akeh tak. Nek gak pengen dipotong ijo ring bang. Kayak ini gak enak loh sisan. Asdung stok stok. Kayak stok kan dikepuke. Ini gak kemangan gitu. Gitu. Cok iki wis. Are golek rujak, are golek rujak. Ning kono gak ning Bersari. Iki lho njaluk ning kono. Adik ndi? Ah Sukorejo. Yo. Enak jane kono. Ket biyen kuwi. Mbok Darmi lho. Sing ana es degene iki lho. Ayo kurang ajur lho. Aduh, es.
Baik ya, makasih nih ya. Makasih. Ayo. Makasih ya, Mas ya. Yo. Ini kene to? Kita. Tak cukup saya. Enggak usah kok agak balik. Heh. Bu, iki. Jamal Riyadin. Wah, sekolah sih anu. Biar kita nyowo. Makasih, dengar rezeki lancar. Oh, kalau Mae sengatu. Mae. Mae satu, ngunui terus sampean satu, kripeke ya padha. Kula kinten ana tas. Mae iki men. Menya apa? Molat. Oh, enggak perlu. Lah cukup nek banyak lah gak adem tapi. Apa? Gak adem tapi. Tak masuk gak adem lah. Siam. Siam ya, Bu? Sop. Bu, sembuh semer apa, Bu? Ya. Anak potong ngebakne mbak enak ning lor. Iya. Ndrono. Kemboten di semer? Ya. Berdiri ade no. Berdiri ade no masuk kan semer. Jilbaban kok. Eh ya, makasih ya. Oh, itu. Si Bro. Si Bro. Klambine lali, ya, Bro. Si Bro. Kemawon. Lah lah kalau itu ibu lah anu bu kayak mangsa tapi piye gedang godong-gedang kene enak apa tapi mang peteng kan gak oleh mang peteng kan gak oleh tapi panas. Iya, Pak. Ngoteng kan panas, mantap. Boleh, Bro. Enak ben putih kok ngene dulu. Lho, mbakne ning kono aku ngote kok sapa? Rono ning kono. Lastri. Tengah sing mundur. Ning omahe dhewe sing jagong kae. Dendutan kae. Oh. Ndi ben jago wis rabi kae. Dadi jembatan ngalor saiki. Nggih notok. Yo ngalor ngene bakcok ngalor neh. Kawan iki kene iki lho, rene ngapa? Yo terus, nek dukawan saiki pindah ning ngurine Endang. Oh iya, nggon Kak Ude iki rono. Yo, ngene bendul. Ngene anu Muji. Masjid. Ayo ngene utopo lho, utopo lho. Lore masjid, masjid sing meninggal Wainem. Masjid iki kancane lek ngok jare. Yo, pokoknya gue nih, kulonnya anu toh Endang kayak ngalor yo rayu kulonnya nih, gang cili yo, mak tingkat kayak gue nih, bulu topor yo, gue nih sultan di aku belum tahu yang jelas jaranan kan, tapi gak ngerti yang ngerti lah, ikut kulonnya kayak aku yang boleh lu jaranan nih, masamu melaku melaku, jalan gue nih kuih sama, sampai subuh no, aku yang tonet gak, nih gue nih dan tokin tadi dari TV. Oh iya, aku ben jaranane mlaku arep buke ndelok jaran mlaku di pangku. Nunggur nunggur. Klambine lali ya? Lha iki kok sabtu tetep. Kalau kita integritas. Tosi mase niku. Ayo. Arep nek ana rujak iki lho pengen rujak ning Sukorejo. Ning Sukorejo ngono lho. Yo, yo ngene Mbak Anu kok enak. Enggak seneng mbuh ki aneh. Wonten iki tak kelan ratusan. Bapak mbuka Mbak sapa? Tutup kok. Nomor kok wae coba. Budi. Ndi? Sukorejo. Sukorejo. Enggak tahu ngene Mbak Anu sosokan. Yo dinten ngene iki rasa niku. Masih senengane nopo? Dendeng. Yo, ning rasa kok mesti dendeng. Dendeng. Pangan ribut toh? Iya. Masa? Ya kok tuh kok. Dendeng mau buang dulu kan kawan sapi loh ngono iki mau. Ini masih ngene Mas. Ah, jalan. Ono iki lho 20. 20 sak iris kayak 10. Lu daging larang antun daging. Larang 40 ya anu iki diri sih ya. Ya sak menuh kuwi daging. Tak gek.
Yo. Wis ya. Makasih ya, doa lu cekil lancar ya. Yo. Yuk. Bro, lingkungan kantor. Iya, iya. Bro, nih bro, vlog hari ini berbagi THR. Oke, bro, alhamdulillah. Wes berbagi, bro. Hasil THR. Sedih-sedih berbagi. Jadi berbagi, moga-moga berkata mungkin. Iki kan ada nggak Bu Mae karo cacik cilik ya, tapi Mae kan iso ning kaya adine nganjuk somben. Dadi kok iki dihapuse gak apa penting somben Mae tetep dikeki ya, Bu. Wis diamplop penting. Wis diamplop. Amplop wis di. Wis disiapi, Bro. Terima kasih, Bro. Muga-muga berkah. Iki uang hasilku podcast, Bro. Alhamdulillah, Bro. Sidik-sidik iso berbagilah ben iso ben padha kancane. Hmm? Meteng wah. Wis, Bro. Mana, Bro? Dukung terus YouTuber Kenang Rejo, jangan bosan-bosan karo iklannya, aja di skip bro ya. Oh, iklannya aja di skip bro ya, iklan aja di skip karo saran, komen karo kritik dan saran dan tapi komennya sih api-api bro, sesuai fakta aja ngenek-ngenek karo saran-saran aku kurang piye apa piye ya, bingung ya bro. Lemes bro, lemes ngono intine pokoknya. Vlog hari ini sampai jumpa di vlog-vlog selanjutnya ya bro ya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.